Penemban Durna. Lho, iki Bagong. Ha iya. Apa kok ngene iki Petruk? Tegese kowe iki ora ngerti wayang. Iki gareng kae Petruk iki Bagong dadak bengok. Oh, iki Bagong. Oh, kalimat yang tidak perlu diutarakan. Ngapa kowe ngadep ning arep aku? Ngene ya, Mbah. Tak omongi. Nek kowe pamer brana picis karo Semar, kuwi ora mempan. Nek kowe pamer derajat pangkat karo Semar, kuwi ora mempan. Mergo pendak dina aku gareng karo Petruk ki sowan karo bapak ki mesti diparingi dawuh. Le, wong urip ki aja ngawula karo bondo donya. Wong urip ki aja ngawula karo derajat pangkat. Elinga. Urip ki embane kaya wong ngimpi, pati pesti jodoh kuwi tibane kaya maling ora iso dinyono-nyono. Ngono? Saiki entuk dhuwit miliaran, triliunan, sesuk modar sapa sing ngerti? Hah? Terus Semar tok iming-imingi bondo donya. Semar ki nek gelem sugih wis biyen-biyen, Mbah. Wis biyen-biyen. Semar ki nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen. Semar Swita Ratu ngendi wae ditampa. Semar ditanting, Semar kowe njaluk apa? Kowe kepengin apa? Ditanting karo bendarane biyen. Ning Semar ora tau kepengin njaluk apa-apa. Syukur watuk kowe. Ya men. Nayang jati tapak kalima candala
mapan wonten ing padukuhan Karangkademba. Sinten gamadaning padukuhan Karangkademba menika ta warnane Adi Kinasih Negari Ngamarta. Nenggih Ki Lurah Semar Badranaya. Ya Kyai Ismaya Dewi Bedha Manangunung ya Nayantaka ya Puja Gati. Risa juga nedeng lenggah madaning pendhaping padukuhan. Nampi rawuhipun sangganing para Bendra lan curi para Pandhawa. Satring Rangga Gumbala Pambang Antasena, satring Pringgon Raden Gatotkaca semawana satring Jangkar Raden Antarja. Datan kanpun sangganing para putra. Dadi grawulaning kalih Lurah Semar. Ira sigra murwani pangandikan dadi kumangrujining pangandika Lurah Nayantaka ing dereng kababaring lisan. Smuris eko balik Pityoni kondolone Tresna Purnama sasi Rajating Raja Kawuryan Mas Sunyaruri Ora mangrehing upara
gelar silastuti Sucana Saracana kelo Kadidene kejugrogan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu dene amung sak sudung kula kok kerawuhan para priyagung Ndara Antasena milujeng rawuhipun Den pangestune kakene Semar slamet aku ngaturake sembah aku katur ya kek ampun kok wawahi kula niki ming batur kula niki ming Panakawan panjenenganipun menika kok priyagung lah kok ngaturaken sembah kelawan ingkang abdi kula le nampa kok tido arepa kakene Semar ki minangka dadi kawula saumpamane Panakawan derajate nuwun sewu ming batur ning antaraning Antasena karo kakene Semar kuwi sepuh kakene Semar mula ora ana alane ning atase Taruna ngaturake sembah kelawan sing werda kae nggih kula tampi dawah sami-sami dipun sekecakaken nggih Den ya wis ora kurang kepenak Ndara Gatotkaca bekti kula ya Kakang Siwa Semar wis tak tampa ora liwat tiba sepadha-padha. Ndara Antarja bekti kula ya wis Semar. Ndak tampa tiba sepadha-padha. Bekti kula Ndara Antasena ya nula garing tak tampa. Pangestuku tampanono ya ring. Kula pun dinggo jimat taripe dayana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula ya nula garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula ya nula garing tak tampa. Bekti kula kunjuk Gus Ndara Antasena petruk tak tampa pangestuku tampanono. Ndara Gatotkaca bekti kula ya petruk tak tampa. Ndara Antarja bekti kula Den ya petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula kunjuk ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Nun nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Bekti kula kunjuk Ndara Antarja ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Nun nggih dipun sekecakaken sami lenggah ngasta napa niki wau ora nggawa apa-apa Bagong waduh wis jan wis paling ora juragan ki ya ngekeki anak buah iki apa ta apa ora ketang gula ya Tru ora ndremis-ndremis banget Kong arep kanan kaya ngene iki awake dhewe iki sesa obah dadi ora banget le ketok le miskin ke banget aku ki miskin terus sombong ya heeh enten apa Den lah kok sumengka tindakipun sajaipun ngemu wigatos jumbo kelawan sabdaning dewa ingkang tak tampa kek Jawata bakal matedhake kanugrahan ya kuwi kang aran wahyu katentreman mongko nalika semana aku sarembug karo Kakang Garwaca Kakang Antarja niatku ya pancen kepengin gayuh kanugrahane wedine jejering titah mono marang sumendhe marang panguwasaning kudrat yen to aku pinaringan kanugrahan antaraning siji putra Jodipati iki ngaturake panuwun ewadene ya ora dadi ngopo wong nyatane wis dingendikake para sepuh siji Besti loro Jodho telu tibaning wahyu papat kudrat kuwi sing asta marang panguwasaning dat kang murwing dat nggih leres lah kok sampeyan nyuwun priksa dhateng ingkang abdipun Semar miturut sabdaning dewa sing tak tampa tembang rawat-rawat Bretombok bakul sinambi wara kakekne Nayantaka kuwi dadi lantaran tumedhaing kanugrahan mula tumutune aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja jujuk marang Karang Kadempel yen pancen tumedhake kuwi ana papane lan ana arane papane menyang endi seranane apa aku saguh ngupaya ewadene kakekne Semar ora paring dawuh tegese tak anggap yen to kakekne Semar kuwi ora tresna lawan putra-putra Pandhawa sabar Ndara kula pitados panjenengan menika tasih muda mila menawi gadahi panjangka menika adat saben sok keladuk wani kurang geduga. Luputing petong anane mengoso niku adak saben wong enom kaya ngoten niku. Ning kula aturi sabar. Kula mboten menging sinten kemawon menika badhe gayuh kanugrahan lan napa sing mangandikake menika ugi sampun trep
kalian menapa sambut kula tampi saking dawuhing dewa panjenengan Semar dadi lantaran tumedhaking kanugrahan niku wau ya ning kula ya diparingi sasmita nek wahyu niki ampun nganti tiba enten angganing titah sing pancen ora trep lan ora pantes nampa wahyu katentreman merga wahyu niku nek dawah enten angganing titah mongko titah niku nuwun sewu ora pantes dadi wadaking wahyu wahyu niku mengke mboten badhe saged damel tentreming jagat ning malah ngobar jagat saisine ning nek wahyu niku mapane trep mapane pas teng wadake titah niku bakal ambabar katentreman mula gandeng kula pun disasmitani dening para jawata sapa to sing bakal kedunungan wahyu kedunungan wahyu Ndara sidhem jroning pasewakan Padyagung tanpa sapa tababan dening Sang Nalendra Tama mango-mango-mangonengi lewu sing duka cipta Bebuti Mandana raras ing dadi tidhem madane paduka karang kadempel sasampunipun midhangan sabdanipun Kula Semar Badranaya datan mubah datan musik satriya ketiga kasaru geger jaba apa to kang dadi darunane datan sanes Jawi mung rawuhipun pandhita ing Sukalima Semawana Kinapati Harya Sengguni ingkang wonten minggah matene pendhaping karang kadempel galiah miyak sanggaring para kalih sami gantung sibo mangring para kawula kanca piyak ana piyayi rawuh kanca piyak ana piyayi rawuh mene dalan kembang popang ora tebang
ayungan omah lengkung tumalong romambat bedyan dosemu kang mawur raras godhog blegek ugek sak dulita mel nolo garing iki ora pangling kaya penemban Durna sing rawuh ning Karangkadempel Gondhok. Iya Pak. Umar kleru to Pak? Iya. Gondhok bleguduk kitake Begawan Durna kok kowe muni gondhok ngapa? Aku nek weruh Begawan Durna iki kaya arep ngucap lelageane. Blegek ora kaya iku mah idol-idolan iki piye ta iki? Gondhok bleguduk selalu gembel Semarante, hawala. Iya Semar, aku ingin merapto ning Karangkadempel. Wilujeng Penemban. Slamet tekaku. Rakyana-pati wilujeng. Iya Semar slamet tekaku niring Sambikala. Enten apa Penemban? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karangkadempel. Iki ngene ya Semar. Sawise santata nggonku ngadhep ning ngarsanmu Semar Badrana ning Pedukuhan Karangkadempel kene. Lan wis tok wenehi Purbawasesa nggonku bakal ngandhake apa ta wigatine dene aku sowan ning Karangkadempel. Siji tilik marang Kararjanmu lan sak anak-anakmu kabeh dene tungkap angka 2. Sowan kuwi iki ora saka karepku dhewe nanging diutus dening anak Prabu Duryudana nanjake babakan sasmita yang mesti nampa dening anak Prabu Duryudana babakan ya kuwi wahyu ing bakal tumedhak ning jagat. Ngendikane anak Prabu Duryudana nampa sasmita saka dewa yen to wahyu kuwi bakal tumedhak ning jagat ingaranan wahyu katentreman. Mongko sasmita ning Jawata ingkang ditampa dening anak Prabu Duryudana wahyu mau sing dadi lantaran tumedhake wahyu mau kowe Semar kowe. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan lawan aku supaya sowan ning Karangkadempel takon marang Semar Badranaya syarat-syaratane apa lan bakal tumedhake wahyu mau mapan menyang endi. Kowe bloko. Yen kowe gelem bloko aku banget ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Upama to blakamu mau dadak nganggo pitukon. Kowe bloko ning dadak nganggo pitukon kowe kandha. Kandha Semar. Kowe njaluk apa? Kowe butuh apa? Tur dasare kowe rasa njaluk kowe aku wis melas karo kowe. Kowe iki dadi abdi ning Pandhawa wis pirang-pirang puluh taun. Uripmu ora ana undake babar blas. Omahmu ya mung kaya ngene iki kawit biyen ora tau owah. Ora tau tok bangun. Ora tau tok gawe becik. Uripmu ya sarwa sekeng marat. Mula iki ana dalan supaya kowe dadi wong sugih, dadi wong sing kajen keringan. Wong urip ana alam padang iki nek ora kedunungan derajat pangkat utawa ora kedunungan bondo donya kuwi nek dipapan mesti disepelekake dening wong. Mula kowe dadi wong sing kajen keringan, sarana kowe bloko menyang didununge wahyu katentreman mau. Tumedhake menyang endi syarate apa? Yen kowe gelem bloko, kowe njaluk dhuwit pirang triliun bakal tak wenehi. Kowe njaluk dhuwit pirang miliar bakal tak wenehi. Yen perlu omahmu iki dibongkar. Terus rasa ditandani. Iya kae. Ketoke janjine muluk-muluk kok dibongkar ora ditandani. Tegese ora usah dadak ditandani nganggo uba rampe omahmu sing wis dibongkar iki ning kabeh diganti sing anyar, ngono lho. Diganti sing anyar. Ngono. Kabeh diganti sing pendapamu iki dirubuhke. Mengko diganti pendapa sing ukir-ukiran. Nek perlu saka gurune kayu jati wutuh 16 perangkul. Semar. Apa sing dikendikake Kakang Durna kuwi pancen kepala nyata aku dadi seksi. Mula iki mung gampang banget. Iki gampang banget kowe mung cukup walaka wae, kowe mung cukup bloko. Tumedhake wayu kuwi eneng kene syarate iki. Kuwi engko gampang. Kowe nyuwun apa wae bakal keturutan. Apa kowe nyuwun kereta kencana ingkang ditretes inten, ditarik kuda 8 cacahe. Kowe nek ndi-ndi ora usah dadak kangelan nite kereta. Saben kereta liwat para kawula ndodhok nyembah karo kowe. Apa ora jeneng kajen keringan? Lho, kowe ngono Semar. Kowe bakal diwane kereta kencana. Mengko yen kowe diwane kereta kencana, anakmu 3 Gareng Petrobako kuwi bakal tak wenehi kereta sing diusung karo wong papat.
Lumayan iki entuk angkutan. Angkutan apa to kuwi goblok banget to. Kereta dusung apa iki bandosa. Oh, tapuk cangkeme. Kosike. Sabar. Rasa kesusu, sabar. Ngono? Kowe iki ono apa bakal tak wenehi? Wis, ning yen kowe ora gelem ndutuhke sarta ora gelem menehi ngerti, menyang didumun tumurune Wahyu katenteman lan apa syarat-syaratane. Oh, Semar. Tinimbangane aku bali ditukani dengan Prabu Duryudana. Luwung aku nang kene, najan dadi tindeking pengamun-amun. Nek perlu aku kudu ngrudo peksa karo kowe. Aku ora bakal wedi karo kowe, ora bakal sulap karo kowe Semar Batranaya. Tenang, Mar. Rasa Semar iki tugasku iki. Weh, Bagong kok nganggre eneng kaya ngene iki terus ketok asline. Ketok asline. Penemban Durna. Loh, iki Bagong. Ha iya. Apa kok ngene iki Petruk? Tegese kowe iki ngerti wayang. Iki gareng kae Petruk iki Bagong dadak bengok. Oh, iki Bagong. Oh, kalimat yang tidak perlu diutarakan. Ngapa kowe ngadep ning arep aku? Ngene ya, Mbah. Tak omongi. Nek kowe pamer Brana Picis karo Semar, kuwi ora mempan. Nek kowe pamer derajat pangkat karo Semar, kuwi ora mempan. Mergo pendak dina aku gareng karo Petruk iki sowan karo bapak iki mesti diparingi dawuh. Le, wong urip iki aja ngawula karo bondo donya. Wong urip iki aja ngawula karo derajat pangkat. Elinga. Urip iki mbane kaya wong ngimpi, pati pesti jodoh kuwi tibane kaya maling ora iso dinyono-nyono. Ngono? Saiki entuk dhuwit miliaran, triliunan, sesuk modar sapa sing ngerti? Hah? Terus Semar tak iming-imingi bondo donya. Semar ki nek gelem sugih wis biyen-biyen, Mbah. Wis biyen-biyen. Semar ki nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen. Semar Suwita Ratu ngendi wae ditampa. Semar ditanting, Semar kowe njaluk apa? Kowe kepengin apa? Ditanting karo bendarane biyen. Ning Semar ora tau kepengin njaluk apa-apa. Syukur watuk kowe. Ya men. Semar nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen tak omongi. Ning Semar ki uripe pancen ya mung kaya ngene iki. Mergo Semar duwe saloka jroning uripe. Wong ki ditemeni lek dadi apa urip ning alam donya. Nek dadi ratu ya ratu sing apik. Nek dadi patih ya patih sing apik. Dadi kawula ya kawula sing becik. Dadi dukuh-dukuh sing apik, RT sing apik. Dadi lurah-lurah sing apik. Kuwi salokane Semar. Ngono. Derajat pangkat ki ming sampiran bondo donya ki ming titipan ora tau digawa modar. Kowe tau ora ana wong mati dirugi dhuwit tau. Ha, kowe wae jajan iya sesuk. Penyakit to. Ameng bondo donya kok dimukke Semar, mbok keke aku. Iya kowe. Nesu ora positif iki piye kowe? Hah? Terus kowe ngomong karo Semar, kowe kandhar Semar. Nek kowe ora gelem nduduke ditumru ning Wahyu, kowe bakal tak rudo paripeksa. Ha iki nang kene iki sing marai aku muntap ingsun. Mana? Ambo. Nesu tenan aku nek kowe arep rudo paripeksa karo Semar. Semari bapak kowe. Semari tangan tengene sing gawe urip wong tuwa kuwi sesembahane sing nomor loro sawise nyembah sing gawe urip. Ngono. Aku tartok. Rudo paripeksa. Bener. Kepamer gugu karepe dhewe. Nek warung tau paripeksa boleh, silakan no comment. Maksudnya piye maksudnya? Ora masalah lho, no problem kok no comment. No problem. Ada ora masalah. Problem apa problem? Padha wae. Problem ya kena problem ya no problem. Arep apa? Anggere kowe iso nglangkahi kuandane Bagong boyongan Semar, peksanan Semar. Ning kosok baline, nek kowe arep jajal karo kekuatane Bagong, ning kene iki ana piyayi tak gawe wirantran. Oh, metu njaba. Ah iya, wis kulino aku nek tak kenjaba. Metu njaba ya metu njaba dipate Kurawa diketap. Ya bener kowe ngewangi bapakmu. Nek wis dadi kaya ngene iki
Iki jenenge tembung kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan mergo saka lambemu. Sing arep nandingi Kurawa sapa? Sing arep nandingi Kurawa sapa? Aku ora ngerti. Aku gak omong bapak senengan. Bapak iki lagane ngono kuwi. Bapak iki nek nesu kuwi lagane mesti ngono kuwi. Bocah kandhane ngeyel ngono kuwi. Aku ditirake. Aku ki mengkap-mengkap dadaku. Nek weruh trekahmu, Pak. Aku sebagai anak, Pak. Anak iku bisa mikul dhuwur mendem jero karo bapak. Ya. Mikul dhuwur kuwi tegese kudu iso njunjung karo kabeciane bapak. Mendem jero kudu iso merahasiakan kejelekan bapak. Terus aku njaluk pangestu, Pak. Kurawa tak tandingi dhewe. Lho. Kurawa 100 cacahe. Aku 250, Pak. Panjenengan ya tenan bocah iki. 100 cacahe ora kok regane. Kurawa iki cacahe 100 ana Dursasana Durmagati. Ora wedi. Aku ora wedi, Pak. Bapak ora ngerti historiku. Waduh. Histori apa? Ngeri. Ngeri dengkulmu mlacak kowe. Histori iki sejarah. Heeh, Bapak ora ngerti sejarahku. Bapak ora ngerti kabarku to. Aku kulino digebuki nang pasar, Pak. Aja kok mung 100, wong 200 gebuki aku. Nyatane aku isih urip. Aku kulino nyolong mas-masan konangan, Pak. Aku ya diajar wong nyatane ora apa-apa. Wes, iki aku mbelani karo bapak. Mati ya mesti aku mlebu swarga mergo matiku mbelani karo bapak. Tandangane. Nek ngono aku melu le, nek ngono aku melu. Rasa do melu. Kowe anak sing ditresnani karo bapak, Petro ya anak sing digolo-golo karo bapak. Nek kowe mati bapak mesti sedih, nek kowe mati bapak. Nek aku ya anak sing paling disengiti. Ora Bagong, kowe iki ya tak tresnani. Ayo. Pajake wingi doto kaidet aku ora dhewe aja. Ngerti aku dikandani tanggaku si Poniman. Poniman barang kok melu gitu. Kalau Gong, bapakmu dom-dom duit kowe ora kei dhewe. Aku ora apa-apa, Pak. Aku ora apa-apa. Neng lihatlah. Anak sing tok tresnani karo anak sing tok sengiti iki luwih ngabekti anak sing tok sengiti mer. Arek. Pancen kowe wani tandang ana. Nah, ketok lemu tega karo aku. Bisa to cah iki? Aku kok tau nandang-dangi Kurawa ki aku men mati, ha. Men mati. Terus anakmu sing do teng pendana matane ku jeng apa ku? Do ora ngerti belani karo bapak wae. Iki piye nala gareng? Wis yo, tak ewangi yo. Tak ewangi. Ndek pamrih kowe. Duwe pamrih ngewangi aku. Men ketok ning ngarepe bapak. Ya ngono apa piye? Aduh, aku ki ngewangi lahir batin yo, Gong. Aku ki ngewangi lahir batin yo, Nyok. Ora ndek pamrih apa-apa. Nan, tenan. Ning iki aku sing maju nomor 1 aku lho. Iya maju nomor 1 nomor 4 nomor 5 sakaremu. Petro ngewangi ra? Ngewangi. Aku kuwi adikku sing tak tresnani. Betut. Aku wis paham nek wis ndo sengit karo aku. Ning iki tak ketoke nggonku lapo. Aku liwat buri omah. Kae do goleki aku do tingak-tinguk. Ben sing dipateni men gareng sik. Petruk pateni Semar mati, aku dadi Semar. Blegedubek. Men do goleki aku do bingung nek dikubur ora do bingung.
kuing ayuda kepapak bawatnya bentar kepapak nyomong kuing aloko molo garing duwer mau nanti ya kita ini mangkat nomor 1 kok iki ya aku sing kepethuk rasa tama modiar aku wah cilaka tenan iki lho kok kowe mburi kok liwat mburi omahe tapusi wis tandang-tandangi penake tandangi penake jempolmu mlacot aku mengi wangi kok kowe mangsamu aku ki mengi wangi kowe mau saka ngendi gerong lho nek wis asem ki rasa digerongi nek rasa Pancasila apenane nata wayang ndandasku mumat kirong lasem ki rasa muni ora apa-apa goblok salah meneh aku sonek dikon ra menyang kok ora nek carane ngene iki wis adoh dhewe kesia-sia lah iya aweng kowe iki cukup nata wayang ta ngempake ndak aku bingung aja nganti kalah karo jelali putra-putri Indonesia kang sejati wing kuwi rasa nganggo ora apa-apa wong jenenge Celimen kok mundur Satama Bagong bapakmu ndi nang kono kene ora gelem tak rudo paripeksa nglangkai kuwandaku pecah siramu pecah diadamu antem mencelat mripatmu aja tos mrotoli untung wilaidan tebak dadamu jemblong tak uncali sikil janggutmu nyepling utekmu waduh kuwi tenan apa ora ameng saya serem menan kono ya serem aku ya serem mergane bantu tangga tak ayoni dari ora apa-apa rumangsane wong Bagong ki wong loro saudan telu saurupan Kurawa ora bubar ayo nata manjro Prabu Baladewa mati iki Bagong us aja ngawuh gawan ngono lek nomor pamugatan agamamu jungkune sam nata manjro Prabu Baladewa Pitawasi Jatra nata rasa napa ni manjaba iki manjaba Budarjana lan sapitul mungsu wong edan ki cilaka aku wong edan piye piye nyawang aku ora nata manjro Prabu Baladewa Dewane Pitawasi Jatra lan Budarjana dipuji manjana cilaka iki Bagong wis nesu tenang wis kudune pikirane seneng malah bunek
sing ngrasakno. Iki aku ndapuk Baladewa ki mung kanggo guyon, aja dicumpukke Baladewa tenan. Melu mayang seprono sore blas ora gatake ceceki modus ya. Aku kok ya kaya adep-adepan karo Baladewa tenan ya. Kaya gilaku kepati-pati. Bengok-bengok tenanan nek ora mlayu. Ayo. Udus. Kakang Durna, pripun Pati? Niki nek mboten mlayu cilaka. Bagong ngamuk tenan. Bagong ngamuk tenan Kakang Perman. Wow, mami. Bagong kuat nedai Kyai Cumuda maneh aku meguru karo kowe. Durna. Wong licik kowe urung kalah wis gawa pusaka Kyai Cundamani apa to anggap aku wedi mati ha. Bagong wis sumpah mbangane urip kanan kaya ngene mung ketula-tula ketoyong-toyong. Arep mangan dadak ngedol pitik. Arep pasok listrik dadak nilih tanggane. Arep nyicil kendaraan dadak mrana-mrana. Mergo ora iso nyambut gawe luwung tekaning pati tak wujud ayo kowe apa aku sing tekaning pati. Apa kowe? Lho sik. Tak totok gundulmu modar kowe. Kowe sengune ae. Sengune sapa? Coba. Waduh, kacamataku ta. Ndara Antasena. Oh. Nganten apa? Nek kowe maju mati. Mati kajenge. Pon kula tekati mati mbok men. Urip ngrekoso tenan iki. Ketoke merdika ning kaya dijajah. Ora apa-apa kangelan. Mayang yo ming kene. Iso pindah-pindah. Sabar. Sabar ana wates lagi kulon praga gawe duwe wates kok. Iya ning sabar. Wong sing ditresnani karo sing gawe urip kuwi wong sing santai. Mula wong urip ning alam padang iki kejaba duwe sabar, kudu duwe ikhlas. Kanthi sabar lan ikhlas kowe bakal wong dadi wong sing ketimpal. Ketrima. Ya. Ora ketimpal. Ora tak timpal barang. Edan. Kae pusaka jenenge Kyai apa? Kyai Cunda. Mane. Kae pusaka saka Mogiri. Kadiwatan. Kae tamake gunung jugruk segara umep asat ya kena, umep ya kena. Padha-padha ampuhe. Heeh. Neming kowe tus ngono terus manjur mati. Mula aku ngeman karo kowe. Mbangane kowe mati, kowe tak slametke. Lemra. Ora mati ya dislameti. Wis iki to. Tak slametke beda karo tak slameti. Kowe kena maju ning syarate ana. Syarat apa? Kowe aku tak manji ning awakmu. Men kowe ditamani Cundamani kowe ora apa-apa. Nane? Iya. Ayo gawe ndi? Wis to. Aku sapa to? Ndara Antasena. Ora basa. Oh iya. Lupa kok lubiu. Kok nggak mancing liwat pundi? Liwat Cara Sukma. Mbuh. Tegese Ya manjing ning ora ketara. Angslup ngono wae. Wah ya ketara sithik-sithik ah. Masa mancing ra ketara? Iya ning ora ketara slep ngono. Oh iya. Slep ngene ya? Ya. Ngampet ambegan. Aku lho ora ngampet ambegan ora masalah kok. Iki kudu ngampet ambegan tak totok modar kowe. Wah, mara tangan iki.
Pun nggih pun. Lho. Kok malah guyu? Ana ajeng dilebani sak guyu e. Kotok mutar kowe. Wis, pun wis. Wis lah, ora berendel. Ora. Dandan padahal bentuke beda lho, kudune nek mlemplung-plung awakku ya melu melar dadi gagah ngono kok ora iki jan iso ampun tenan Ndara Antasena. Ha iya. Kowe ora bebuang pirang dina kok. Hah? Ora bebuang pirang dina. Wis ana meh 2 minggu e. Kok temumpuk nang kene. Ampun dubrak lho ndasmu. Begawan Danaya, aku tandingmu kan. Kendel wae liwat petengane jajan ora wedi. Apa wae nggawa apa wae? Nggo dreyar bengkel ya. Wus. Drei dengkulmu mlacat ora. Iki pusaka kadewatan Kyai Cundamanik ora wedi. Tidak takut. Loh, iki ampuh ora tumrap kowe. Hah? Nenek Gusti kuwi paring pangandikan merga kowe nggunakake pusaka sapenakmu Cundamanik kowe ora ampuh. Iki mung dadi wis sirong-songsokan. Ampuh karo ae gumantung sing gawe urip. Menungsa ya ngono, ampuh karo ae gumantung sing gawe urip. Ora sok pamer ampuh. Hah? Ampuh kaya ngapa kowe mung kalah karo nang warung terdekat. Loh, apa? Pil ampuh. Kuwi ampuh banget kuwi. Oh, wis sembrono anakku. Cocok mati we, timbalo mati dening aku. Gleleng banget kowe. Cah kontrengane. Ayo iki jeneng wong pilih tanding boboting kentrang. Wis saiki saya omonganmu saya ngawur. Saplai lockdown 6 sasi kok. Pilih tanding boboting itu boboting kentangmu bobote pira? Nyok abote. Kanggo mlaku nyok turuk-turuk ngono. Lho, iki ana ketoprak pentas wae ya aku. Anggere tak golek iki suarane ngendi iki kok turuk-turuk. Ana toprak pentas. Tak golek mlayu iki malah kentongane saya cepet. Waduh wis perang kae aku. Kok kowe iso ampuh? Lho. Aja kok mung Cundamanik. Tes Trisula. Pusakane Bathara Guru kon namake. Wetengku nek nganti iso bolong. Ayo, aritmu. Ana golek keris kono, jajal tusukno. Wani dicoba apa? Wani. Ayo. Kok malah raup. Aduh. Mumet sirahku tenan. Nek nganti ora nyata. Awas kowe tenan. Asli aku nek ora dadi wong ora tau pamer ning sing dadi bukti nyatane. Cundamanik wewe mental apa meneh apa iki? Keris lok pira we? Oh, ana. Miliarnya. Engko nek bari tak tujahke ngono kuwi engko kowe lara dicoba sik alon sik. Kok alon langsung bles kono ora masalah. Engko aku mati ora masalah wis to. Kowe ora ndek keluputan ora dihukum. Iki wis mergo mung tes debus. Waduh. Debus. Yo.
Tumungkula Bapa Ngakasa, ibumu Prastiwi. Hah? Ibu Pertiwi, kok tumungkul nak ibune Prastiwi? Ah Prastiwi iki cendhik kok kon temungkul. Tenan cendhik banyak. Alon sik ya. Ya alon sik apa. Hei. Kok dadi ya, Reng? Kene ora ampuh ora. Rumangsane coba buanter. Es. Wes Reng. Kebeler. Wih, oh kene tatu kok ya. Wah, iki kok sik antasane kok ora mandi iki. Cilaka iki tatu e. Cek derek tak golek anu. Wo, wis metu ya. Wis. Aku ora omong. Asalahe kowe sombong. Wis kere sombong. Ora watakku e. Tiwas tak kon nyoba iki kebeler iki. Nah, jadi lu ngomong tukut tensa plus apa? Tensa plus tenso plus gue tidak nganu iki apa jenenge ereksi infeksi infeksi sonane ora iso omong cara modern ora sok omong kuwi lho luka basa kuwi infeksi kok ereksi ora caedian ora ya maaf Bapak Gong iki kan trondal-trondal ya di sepuro ya sepuro ora Den engkang rokok kekalih teng pundi Ndara Semuriris eka balik titiyoni gandayani Trisanya purnama sasi sampean ming dereng mawon kula blakani lho Den nek sejatine syarat srana sing kudu lenggah teng Karang Kadempel niku napa sing kula kandhake wau 1 senjata cakra 2 pustaka Jamus Limasada 3 Kyai Alu Guru. Lah niki kula nggih bingung lek ajeng rawuhke pusaka niku pripun. Engko nek ora ndang rawuh teng Karang Kadempel saya akeh satriya Nalindra sing watake angkara sing kepengin gayo wayu wekasan Karang Kadempel mboten tentrem. Ngene wae. Nek pancen kuwi syarate kek aku nyorohake awakku mbelani Kakang Semar. Aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak nyuwun pustaka Jamus Limasada. Yen pancen ngono aku tak sowan ing Ndrawati nyuwun senjata cakra. Yen pancen ngono aku tak sowan marang negara Mandura nyuwun Alugara. Niki guyon apa tenanan? Tenanan. Aku ora tau matur karo sapa wae kek. Semare koten prayitna Semurire seka balik lah nek ngono kula manut kula enteni teng Karang Kadempel ning aku njaluk Bagong tak jahe monggo mawon Petruk tak kandhine monggo mawon Garing tak jahe nggo kanca waduh entuk Ndara Antarjaya nek dhek liwat bumi aku liwat ngendi aku ya padha iki. Koclok iki, koclok ndasmu iki. Keseron iki, keseron. Krungu wonge. Ha. Nek liwat bumi, do mangkatone aja lali mampir Ngororombo.
Patuk. Nggih. Do gara-gara sik. Nggih pangestaken dawuh nyuwun pamit. Njaluk pamit joget nyuwun pamit Kang Semar. Pandan Moncar Tinon Lor kekonang sonsara tekan padang Werkudara iki kaya anak lanang Antasena ingkang sowan. Antasena sowan gage timbalana wikadine apa? Antasena sawise satata nggon ngadhep mara diage matur nggir ana wigati apa? Matur sembah nuwun Pakde. Sepisan ngaturake bekti angka loro sowanku ora saka karepku dhewe. Dadi seksine ya kuwi Bagong. Dene sowan ngursaning Pakde Puntadewa diutus dening kakekne Semar. Gandeng kakekne Semar dina samengko dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Mongko kanugrahan mau ora bakal bisa tumedhak yen to syarat sranane ora iso diaturake. Syarat sranane apa nggir? Mula sing gedhe pangaturane Pakde Puntadewa yen to aturku iki mengko gawe kogel kagelan penggaling Pakde Punta. Ning gandeng aku wis aguh dadi utusaning kakekne Semar supaya bisa mujudake syarat srana ana ing Karang Kadempel. Paripaksa tak wanek-wanekke matur kersaning Pakde Punta. Nggir, aku iki wong tuamu dhewe, mara gage matura. Sira kula Antasena Darbe Panyunapa jumbuh lawan ngendikaning Kyai Semar Badranaya. Aku sowan kersaning Pakde Darmakusuma nyuwun ngambil pustaka jamus Myang Jimat Lima Sada. Ora kita ngomong telu geng deping paningal kudu lenggah ning Karang Kadempel dadi syarat sarana tumedhaing wahyu katentreman Pakde Punta. Gunjang ganjeng langit kelap-kelapaton lerkin sanging risik sang mawe gandrung ing cabambung Antasena. Bapak Jodipati eneng dawuhmu apa? Mula saiki kaki petungan kanggo narsing ganep pustaka jamus Lima Sada kuwi dudu pusaka baen-baen nanging kuwi panguripaning para Pandhawa.
Nanging sabab apa Semar mbutuhake pusaka ora sowan dhewe utusan karo kowe. Yen Semar sowan dhewe mesti ana petungan-petungan saka para Pandhawa. Nanging gandeng sowane Semar iki ora sowan dhewe nanging lumantar Antasena. Kowe ngerti watake bapakmu. Aja kok mung anak dhewe, nadyan kuwi bojoku dhewe yen pancen sajae nyubriyani mesti bakal tak cubriyani. Embuh kuwi pancen panjalmane mungsuh apa dudu. Kula kang songoku yen kowe bakal nyuwun pustaka Jamus Klimasada. Kudu dibuktekake dhisik kaya Antasena tenan apa ora. Wela ta. Ratmara Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Arjuna wonten paring ngadawu kadang munjo dipati ingkang grusah-grusuh nggone paring wangsulan lan atmajane iki mengko aja nganti gawe daredak ana ing negara Ngamarta saru diruning atase wong tuwa. Lah kok dadi padha panca bakah lan atmajane dhewe. Yai tak kandheni pustaka Jamus Klimasada wenehna kelawan putramu Musi Antasena babar pisan siadi tak kanthi budal marang Karang Kadempel Yai. Bangetan bapak nek cubriya karo aku. Mong aku nggawa Bagong. Bagong dadi seksi. Aturku marang saning Pakde Puntadewa. Wah, Bagong ora iso dadekake seksi. Bisa uga kowe karo Bagong wis pidak jempol nebu sauyun kedhek seranggon. Wah, lah wis pancen curiga aku. Wah, curiga apa? Cubriya karo aku tok anggap aku mungsuh. Rasa melu kok. Nek pancen bapak ora percaya karo aku, arep ngapake aku manut. Wah, aku ngaku ya Antasena. Yen kowe kuat nadai sikilku, Kakang Mas Werna. Antasena, piye Pak Lek? Dawuh ngendikaning Kanjeng Koko Prabu. Pusaka diparingake marang sira. Lan baliya marang Karang Kadempel. Wah, jampung prong menika sampun dados pangandikanipun Koko Prabu Puntadewa. Menawi Kakang Mas mboten narimaken kula aturi mundhut prisa kalian Koko Prabu Puntadewa. Matur nuwun aku nyuwun pamit ya, Lek. Kata tiyang Gatotkaca tinon mapak Karkasuta teka pira Kresna. Gatotkaca kasinggihan po. Lha iki Petruk nggih. Ana migati apa Petruk? Nek ngaten udu kowe. Wis. Gatotkaca napa? Dipun utus dening Kyai Semar Badranaya. Bilih Kyai Semar badhe dados lantaran tumedhaing kanugrahan nanging syarat serananipun Karang Kadempel kedah linenggan pusaka Ndarawati. Lho. Pusaka Ndarawati kasinggihan. Pusaka Ndarawati apa? Inggih menika senjata cakra Kanjeng Prabu.
Arpo Kresna Tatan Tulsa anyakra ring Sang Resi Jahnawi Suta jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Aku dadi ming tumurune kanugrahan wae dadak nganggo syarat pusaka senjata cakra kosek to. Dawuh Kakang Semar piye? Tiga pusaka ing kedalenggah wonten ing Karang Kadempel. Lho. Telu pusaka apa wae? Senjata cakra pustaka James Liwa Sodolan Kyai Alugoro. Ingkang sowan marang Goro Ngamarta Dimas Antasena. Ingkang sowan marang Mandura Kakang Mas Antarja. Gatotkaca wonten timbalan. Aku percaya marang Kakang Semar. Mara senjata cakra tampan ana nanging aku tak nututi lakuning Si Antarja merga kowe ngerti watahing Koko Prabu Mandura. Matur sembah nuwun Kanjeng Prabu. Dewa Narpati Tuwinares Kresna langkung tresnanira ilata Antarja inggih kula kasinggihanmu ane om wale-wale menapa suwan sepatu Kanjeng Prabu Mandura dipun utus dening Siwa Semar Badranaya lho diutus dening Kakang Semar wigatine bilih samangke Siwa Semar Badranaya dados lantaran tumedhahing kanugrahan. Nanging sedaya menika mboten saged kelampan menawi mboten saking pambiyantu paduka Kanjeng ing Mandura. Pambiyantuku kudu piye aku? Kedah maringaken ngampil pusaka negari Mandura inggih menika Kyai Alugoro, Wah Prabu. Wah, jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara welah ta. Antarja wonten timbalan. Mesine kowe weruh Kyai Alugoro kuwi ora sak bae ning pusaka. Kuwi pusaka kadewatan dewa sing paring kelawan awakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar mbutake Kyai Alugoro kuwi wigatine ning kira srana tumedhing kanugrahan. Apa ora matur marang Kakang Semar? Yen pancen mbutake Kyai Alugoro kon tekan ngene dhewe. Aku tak weruh tembunge Semar kaya apa? Ora sautusan karo kowe. Oh, kowe ing dipun pitados. Nah ing ngantos kula mboten mboyong pusaka Kyai Alugoro kula badhe dipun dukani dening Kyai Semar Badranaya. Kosek Semar dukani karo kowe tak dukani kowe wedi karo ndi? Kula ajrih kalian Kyai Semar Badranaya. Blas lanang karepe iki. Wah, menungso katakan saya iki binatang. Iya karo kowe yo. Wah, tak sampe wani karo Nata Mantra Prabu Raja. Wani karo wong tuamu dhewe. Padha karo kowe bobote abot Semar Kyai Praja. Antarja, kowe ora minggat karo Mantra kene margane patimu. Koko Prabu. Laruta saking kutha Sang Kurakala yen namata saha Sang Sri Harsa inggih ora santet pambengi kapurkanipun Kakang bocah mulang sarak kaya Antarja kuwi ora diajar tuman wae apa ngegongonge dimenake Werkudara kira-kira Baladara ning ngajar karo Antarja piye mangkir miye sampun ngantos panjenengan duka kados mekaten sapa iki muring-muring iki berbagi wong leleran nyakit cobi remeh to ming diwangi niru gareng lho gareng niku nek wis mantuk niku karo sapa-sapa ora wedi setan las mlirik matane mboten mlirik panci kira ora Bu yo terus kula ugi ngaten ing dipun betakaken Kyai Semar mboten namung Kyai Alugoro terus nanging senjata cakra ya tak paringke inggih kula paringaken dhateng pun Gatotkaca. Lah kok iki lho. Senjata cakra kuwi dudu pusaka bae-bae. Kuwi pamunaing satru sekti. Cakra kuwi ngedap-edapi kekuatan kok diboyong karo Gatotkaca piye? Mangkir piye to? Sanaya ngaten mawon. Pusaka Alugoro diparingaken ngono mboten?
Yen tak paringi. Koko Prabu tersipun ngemuti labanipun Kyai Semar. Yen ora tak wanyake. Yen aku nesu. Apa sing iso nesu ki ming Ratu Mandura piye? Sing iso nesu ki ming Ratu Mandura. Mulai ngaten panjenengan mboten ngemuti labanipun Kakang Semar Badranaya. Ming disiwuni nyampil pusaka kok ora entuk ki panjenengan niku ngelingi ora nalika dimomong dening Kakang Semar. Iki iso meneng ora iki? Ganggu wong ler-leran ora. Samplo iki. Kula mawon wedi karo garing. Nomaris panjenengan. Nek pun nonton iki wis ora wedi karo sapa-sapa. Monggo usaka kula suwun. Dikone ndi teng Karang Kadempel. Lah pusaka wis sarupen Kang. Panjenengan kula dherekaken sowan dhateng Karang Kadempel. Oh lho, iya yo. Dan wayang diusah asik. Gareng karo apa? Ajang nang mriku niku. Malah pusing. Sabar lho Pak, nek wonge mutung. Iki kurang pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. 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 Lah iki. Lah iki. Gusti paringono sabar. Paringono kiat, paringono sabar. Kakang Semar Saban banjure piye? Nggih mung kari ngenteni tumedhaking wayu katentreman. Ingkang sasmitaning dewa namung ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wajib nampi. Pun dikondurke. Yo Kakang Semar ngaturake panuwun nggih. Pusaka tak suwun bali nggih. Ngaturke panuwun Kakang nggih. Petruk itu. Iya. Nyo. Nggon aku padake ora. Aduh. Salah wong Kancing Gelung ki bolongane cilik kok teng susu-susu. Mugi-mugi Pandhawa tetepa dados satriya piniling para Jawata utusaning adil ing badhe ambabar katentreman Mandara.
Yo aja ngono lho lah moncat ireng ora wani. Iki putih iki. Oh, putih aku. Lambine iki tak nggone putih lho, Cuk. Becak putih, Bu. Anu, lambine. Gila-gila iki diencoki lalere sik abang ngono kan. Mbak, Bro. Wes ilang. Ora nih, batul. Hai, wis krungu. Enggak temu-temu. Mantap. Kan gua mau cobain ikut. Ibu, pet siapa aduh, kena. Pet siapa dan kalau tapi ngepet. Udah kena Ibu. Pet siapa dan tukang ngepet. Nek. Ayo lanjut dak ya. Duwe Erosin. Yo, mantap. Erosin. Ini yo. Yo, serang-serang kita.
Piye? Yen ngomongnya yang laku geni ngomong yang alas ini Ya pas ning anu gede ya. Ning Yamin. Batu gunting kertas. Konco ketulung aku dengan kaji hakiki ngomongnya ini kita ngomong kaji transaksi Dureng-dureng Gendhi ngono. tak jangan malah nangis batu gunting batu gunting kertas. pun aku kan golek ning Tidak apa-apa kencung es. Lirik ae. Batu gunting kertas. Doeng. Doang doeng doang doeng. Kuwi teh. Batu gunting kertas. Kerja apa lho nduran ngono Pak Du ngono sih Yusuf. Gunting Ya ngalas kertas. kangen. Iki tak getak langsung. Ya sawangane nyatu yo Batu gunting kertas. ning wong ireng mah. Kalau sasi oleh 20 lho merem dipet sik ora oleh duit. Hilang apa temblek kaya Ya ngono. mesti kan ngenteng nih, Dek. Ngono kuwi. Nek sing oleh duit nek Sama sing ngejak. Sama sing ngejak. Nggih ngejak sih ngono jereke. Pokoke lek ngantek kaya ngene iki tok. Ya enggak apa-apa. Karsan. Melu karji. Iya. Kan rombongan wong akeh wong selipur, wong rolah ngono kok ya dipecak ngono ae. Wewe lek kan ripan. Ayo karji bangsa ya sugih. Arisan bareng. Wes. Iki arisan bareng ge omah. Arisan ge omah, iki arisan tuku mobil. Bocah kuwi. Iya cocok kuwi. Jajal dilok aku to, jajal dilok cahetan-cahetan. Endi lho, sing montore apik, sepeda apik. Sing rupane ra ireng aku. Engko keringet-keringet dhewe. Aku ra ngumun lek dapur iku cah kene. Motor-motor apik wong tuane sing. Tak ngono. Dadi aja ngenteni wong kerja ning alah esro dalane. Telung sasi oleh 20 juta kuwi. Merem dipet kuwi. Wes iki rasil. Tapi yang kuwi kadene yo nah kok pernah sik kulkas. Nggih aja kuwi. Sepeda ngono kan luwih mobil. Pikirane wong kerjane asal ngono. Nemen banget. Lho, kowe Yasmin kowe Kanyanto ireng rupane ngono. Mulai lunga kok takone duit 10 juta paling ditapuk nih luwe ngono iki tak kali. Kok sing kaya aku ning omah ketoke gayane iki kok takone duit 10 juta 5 juta 60 kok agak blek aku. Tak kakek wogel ngono. Ini tak kali. Dia jangkrik ning kono. Aku ngucap ini ora puluh-puluh nang ya jeneng gaya. Sing iki gaya kan wong tua. Jalan. Ya sing jelas ning kono lha yo perang. Orang mangan yo cara iki jeneng jero alas ki mangan bisa enek iki. Nek karo sambel, enek karo banyu tok yo kayak uyah biru wis Militer kabeh. Ning sekali medun yo ngono kuwi. Ora wong tambak ndu yo aku ngono. Wong tambak ndu tau roh yo. Kok arep kirim duit 5 juta
Lah aku nek sak tas ditok rupane gemis. Sak M kuwi ya. Wong tambak ya. Tambake ndi? Tambak kan ning Kalimantan ning garap tambak lho. Pas panen kan ngono. Sak tas iki. Ini rupane gemis. Mangkane nek mau ning kene kok rebutan lemah. Takon nang Kalimantan arep sepuluh Neboyo. Di paling kaya Yusuf ini 5 juta Pak. Sak anune. Sak sembarang kali re. Ya menek ngono mau ngirit. Ini yo ngono kae awake dhewe lho. Bener 5 juta. Ya ra kaget sak rubeng. Ki kebutuhan. Tak aku lho. Albi kita paisen kok sing iki. Enggak. Bukan. Aku iki lho ya dhewe. Pasar. Anwar Saris melu cacing nek. Satu kali 8.000 nek celeng. Nang Nelvi mang tak jajan. Paman lebih kemang. Jajanmu. Mang ya tak geh, jajan pun ndak. Ndak es ae. Maksud kok es sesar menggok rene. Jajan iki mang arek titik temen aja. Aku golek kurang gede. Kan es tok ngene iki jare ndar jajan. Weh, ini ketak-ketak super. Ini. Wah. Wis tutup jam 09.00. Mega ini. Tapi berapa punya aja? Nih, tiba. Ning ndi? Ya. Tapi Wong begini ndak jajal nyer kan? enggak. Bukan yang ngono, iki jam 10, setengah 11. Jam 11. Kerja itu. Mungkin mengenai jangan.
Jenderal, Pak. Deres. Mantelan kae. Mantel ning kidul kata apa? Tak Pepe. You lagi. Kecil, cil. Tak mau minta wek. Aku kan matur lho, rene yo. Enggak. Tenanan aku kira. Rene ya toh? Lek. Baru bareng apa? Bagus. Nah, tanpa tipu saya katanya. Kene ta, Beh? Ayo temen tiga sesuk kian lah jajan aku. Saya ingin lagi dulu.
kaya wani nduk. Kuwi iki bedheku, krungu sing ning kono ditutup sing ning kono ditutup ngono. Dadine wong sing duwe rumangsa duwe-duwe kuwi moro ngono lho. Wong ping gedhe. Lek sing ning koperasi kena ditutupnya bojo itu paling ya memberanikan diri kaya njaluk hake. Wisuwi. Kaya anti barang jare ya wisuwi jare malah kali ngeterne kira anti utang nang diterne to ya Pak. Ora kok nyang-nyang ae. Sambi ning jembatan kono jare wong eling ngenteni karo ranti. Blonjo apa ngono. Pemarane anake apa blonjo ngono. Oke. Aku keterima ya kerja ini. Iki saya lho ki sing kaya iki ngetokne sertifikat kemang duit entek. Ki sing ngan gaman golek sertifikat kuwi mah. Piye tak aneh sing nganti iki ngetok sertifikat. Yo iya. Wong ora bengak piye wong ali ngitung maune 7 kek. Kok bisa akan green. Ana lek nyatu kok ping piye? Mana dia anak cilik. Digawe ars iki sik penak wong ada urung sekolah karo nekat ning kono sak kagake. Nekat sih. Nek bab mbok jaini sapa? Dilulutne karo nenekane kono, gen roh rasane piye lek golek duit ke. Gen melu nanggung dhek. Nyepete Fafa ning omah karo kek Barno iso masak. Muga-muga ditinggal kek Barno waras. Ora member ya. Golek pembelaan intine wong sing ngene-ngene iki dikira goblok, gen bela dhek. Wong sing lagi teko ngono.